Aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kok isih arep ngetokke Kurawa? Kowe iki patih goblok banget. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ono, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kono dibariske Kurawa. Tak trajang ijen ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Danata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, adalah tembles dening aku kaya. Caedan, pancen kan biyen yo kundelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapiteng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono wis. Ketawa, Bapak ketawa. Anjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ragil. Kae engko nek nganti ngerti to apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Sik, Pak, sik. Waduh, merono Pak ra sida mrene. Apa iki, monggo gawa panganan. Nolo gareng ora pangling iki ndaraku reki ana patih Harya Sengkuni ingkang rawuh ana ing Karang Kadempel. Kurang ngimpi apa-apa lah kok Karang Kadempel kerawan priyagung. Oh iya ngono Pak. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Ngaren ora guyu ya, Truk. Ha ya urung kok. Ngon ngendi-endi kok kon nggon guyu ya ora wangun. Dibageke Pak Gong. Ndara Patih Sengkuni karo Ndara Dursasana. Kaya ketekan debt collector ya, Truk. Heeh. Yo anggepe bapak iki diutang Rumestina apa piye? Rumah saku kok ora ana apa jenenge iki pasuryan utawa rai sing nyenengke ya. Lah iya. Beda nek ketemu ndara-ndara Kendhawa kae Ndara Janaka kae arep luro ning ya penuh senyum. Mesti mesem Ndara Werkudara kae kondang le angker kondang le kereng ning mesti mesem. Iki kok wong loro kok mbesemut terus rae. Kaya dikucir ya semen. Timbalana, Pak. Kowe menengo dhisik. Nuwun sewu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndarawati. Iya, Semar ndak tompo. Pangestu Tampanana Panakawan. Nggih kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndara Dursasana kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya, Semar. Tak tompo ora liwat pangestuku Tampanana. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Ndarawati Sengkuni bekti kula ya nala garing tak tampa pangestuku Tampanana. Ndara Dursasana bekti kula wah nala garing ya tak tampa. Sirahmu saya cilik. Nggih. Karang kahanane kaya ngenten iki wong keserakat kok, Den. Wong mboten gadah niku ya wis kurang vitamin. Oh, lah iya mangan sedina pindho. Rebutan karo anake. Nggih mboten napa-napa pun kula lakonane. Ndarawati bekti kula. Iya Peter ndak tampa. Ndara Dursasana bekti kula Den. Oh ya sing ketok gagah dhewe ming Petro. Ketok sehat dhewe. Pangestuku Tampanana, Truk. Nggih kula pundi nggo jimat paripe. Ndarawati bekti kula. Iya Bagong tak tampa. Ndara Dursasana bekti kula. Kowe iki rasah guyu, Gong. Gayengke. Engko dikira ora ngabekti. Wah, caedan. Bendoro guyu kok ditirokke. Aku ya edan. Lho. Guyu dhewe.
Pangestu Tamparana Bagong. Nggih, kula pundi kasihan. Paripe Dayanana ing kasantosan. Lho. Edan ora. Wis aja nesu lho, Dara, aja nesu. Bagong kae pancen watake kaya ngono kae. Nggih, mboten napa-napa. Apa Gusti Pate? Semar. Ingkang sepisan aku tilik marang kararjanmu. Sak kulawarga. Nggih, matur nuwun. Syukur dene bareng aku prapta ning Karang Kadempel, kowe lan keluargamu tansah pinayungan marang panguwasaning Gusti ndadekake bombong atiku. Ya mung bareng aku munggah ana ing pendopo padukuhan, kok rasaku kok banjur duwe rasa ternyuh marang kowe. Ternyuh sebabe napa? Aku tak takon karo kowe, kowe le suwita Pandhawa kuwi wis pirang taun? Bisa diukur nganggo wilanganing hitungan. Kula wis suwita ali ndara-ndara kula Pandhawa niku paribasan pus puluhan taun. Lho la iya. Ing atase Pandhawa kuwi duwe abdi jenenge Semar lan sak anak-anake. Kowe suwita karo Pandhawa kuwi wis puluhan taun. Aku keri dhewe sowan utawa prawuh ning Karang Kadempel kuwi tak kira ya wis puluhan taun. Wiwit biyen tekan saiki kok nuwun sewu, kahananmu kok ora ana undhakane. Kahananmu kok mung sarwa sekeng, sarwa ora duwe, sarwa kecingkrangan uripmu. Bale wis mamu ya ora mundhak apik, omahmu ya ora mundhak becik, ya mung popok kaya ngene wae. Kosik to, aku tak takon karo kowe, jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora lho? Jane Pandhawa ki gatekke karo kowe apa ora? Pandhawa ki tresna karo kowe apa ora? Yen lumrah Pandhawa kuwi wis padha mukti ngawibawa Nyakrawati ning negara Ngamarta. Ora kok ming buru karo kesenengane dhewe ning ya mulat karo kahanan abdine kaya ta kowe lan sak anak-anakmu. Kowe uripe kecingkrangan, kowe uripe keserakat tanpa entuk bantuaning para Pandhawa. Ketitik aku iso omong kaya ngono merga omahmu ya mung wujude kaya ngene kae biyen tekan saiki ora mundhak-mundhak. Pendapamu wis daya ngulon ya ora dijejeke. Apa kaya ngono kuwi Pandhawa duwe rasa gatekake marang abdine. Ewa semono aku tak takon karo kowe. Kowe iki jane kena kemayan apa, kena gendam apa, kok tetep suwita marang para Pandhawa. Wong nyatane Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake karo uripmu, Pandhawa tok suwitani ya ora ngundhakake derajatmu. Kowe ming dadi abdi, kowe ming dadi ora munggah dadi tumenggung, ora munggah dadi nayaka lan punggawa negara Ngamarta. Coba saiki aku tak takon karo kowe, apa kaya ngono kuwi duwe rasa gatekake Pandhawa marang Semar lan sak anak-anake? Kuwi lho, dirungokke Mar. Ora mung waton buru karo kekarepamu dhewe. Saiki tak takon, ngendikaning Paman Sengkuni kuwi bener. Kowe iki ora tau diwenehi apa-apa karo Pandhawa kok le senengmu karo Pandhawa ki nganti kepati-pati. Dadi abdining Pandhawa persasat tekan saiki ora ana undhakane kaya kowe iki tetep nglesot ana ngareping Pandhawa jane sing entuk goleki apa. Wah, pendopo sepuluh sepira taun iki yo malah pendopo kok payone gendeng separo, plastik separo. Iki apa pantes dadi papan panggonane abdining Pandhawa ingkang tuhu dadi satriya ingkang kondhang kalukeng rak. Oh, bronjong. Bronjong sapa? Baladupa. Iya. Iya pancen bener. Lah kuwi kudu tok gatekake, Mas. Oh, biyen-biyen nek kowe gelem melu Kurawa, biyen-biyen nek kowe gelem diboyong nang negara Ngastina, wah, saiki wis ditretes sinten mripatmu. Wis nganggo jarik ingkang sarwa prada, omahmu mesti wis akeh ora mung siji, nanging pirang-pirang nggon. Apa sing mbok jaluk dening Koko Prabu Duryudana bakal dituruti. Ora kok sekeng kaya ngene iki, ora kok melarat kaya ngene iki. Ra yo ngisin-isinke lho. Abdi Pandhawa kok ora duwe apa-apa. Ya bener, sawah Tegalmu kuwi jembar. Lha apa ya cukup wong pamer sawah Tegal yen omahe ora mingsra kaya ngene iki. Mangke riyen to. Sampeyan iki kula takoni karepe napa, sediane napa? Ana daya kok nacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Kula tak takon. Ana daya kok nyacat karo sing duwe omah niku daya cara pundi? Pun sampeyan saniki mang paring pangandikan.
Perkara kula arep sekeng, perkara kula arep ora duwe niku kula sing nglakoni dudu sampeyan. Sampeyan ora usah dadak nyacat uripe Semar. Ning nuwun sewu, mangkulinokno ngilo karo githok sampeyan dhewe. Wit biyen Semar niku ora sulap karo gebyaring Brondodonya. Semar niku mboten blereng karing gebyaring derajat pangkat. Oke Brondodonya duwe derajat pangkat nek uripe ora tentrem, uripe ora akeh sanak sedulur, kedungsang-dungsang uripe nggo abrak apa kula tak takon. Cobi kula tak takon. Ning nadyan Semar niki wong ora duwe, ning urip kula tentrem, urip kula ayem. Ora dioyak-oyak karo butuh, ora dioyak-oyak karo napa-napa niku tumrap kula wis mujudake urip sing paling kepenak. Urip sing paling kula rasake iso manjing tentreming lahir lan batin kula. Ngoten lho. Kapok kowe ra. Mangsamu Semar rawani ngunek-unekke kowe, Pak. Lho, kowe. Tak unek-unekke, Pak. Aja. Engko wae gampang. Aku ora betah nek carane ngene iki. Daya kurang ajar to iki. Ya wis ben ngono kuwi wong di derajat wong di pangkat ki wenang unek-unekke kok Gong. Wis ora iso kaya ngono. Ora iso njerwan duwe derajat duwe pangkat wenang unek-unekke. Wong sing ora sadar karo kedudukane kaya ngono kuwi. Iya ning sabar. Ora iso. Aku ngelih. Lho ayo wis. Aku anggere ngelih ngene gampang nesu soalé. Ayo engko gampang engko tak liwetke. Duwe wae. Njaluk kowe. Pun saniki mangkondo, mangendika. Nuwun sewu nek kula rada lancang. Mangendika pripun lan napa ta sababe dene sampeyan rawuh enten Karang Kadempel. Kula tak nampa pengendikanipun Ndaropati Sengkuni kanthi terwaca ngene. Aku prapta ning Karang Kadempel iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Dene anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmita. Lan entuk sasmitaning dewa yen to dewa bakal matedhakake wahyu ing ngaran wahyu katentreman. Monggo ngendikaning sinuwun Prabu Ngastina. Wahyu katentreman kuwi nuwun sewu lho ingkang dadi lantaran Kakang Semar Badranaya. Tumuli aku diutus dening anak Prabu Ngastina supaya sowan menyang Karang Kadempel ingkang wigati mboyong marang Kakang Semar rawuh ana ing negara Ngastina. Dadi lantaran tumedhaking wahyu katentreman. Sediaku mung cukup kuwi. Lan upama Kakang Semar kuwi gelem diboyong marang negara Ngastina, aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nanging yen to Kakang Nayantaka ora kersa diboyong marang negara Ngastina, nuwun sewu lho, ora jeneng aku meden-medeni karo Kakang Nayantaka, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen dijum Saranaris ora kena, nuwun sewu, paripaksa aku kudu meksa karo Kakang Semar. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya Kakang Nayantaka gelem prapta ning negara Ngastina. Bagong arep ngopo kowe? Bagong kowe sabar kowe. Kowe aja clandhakan. Sing nang ngarepmu ki piyayi luhur. Arep piano ora masalah. Iki menyangkut harga diri, Pak. Kowe dunake ngono kok meneng bae kowe iki Semar asli wae udu. Bagong nesu. Meneng. Aku sing nandangi Patih Sengkuni. Kuwi Patih, ora wedi. Arep iki Patih, aku ora wedi. Patih ki nek omongane nyak-nyakan kaya ngono, wajib dibingkem cangkeme. Ngapa? Aku wedi kono, mlebu omah kono, krukup sarung. Gong, dadi masalah lho, Le. Ya men, kowe ngono anake Semar gedhe dhuwur gagelakane cok. Pokoke aja meneng kabeh. Kowe mau muni piye, Seng? Sampeyan ya ora toto-toto. Sampeyan paring pangandikan orang gagas nek ning burine Semar niku enten anak-anake. Pun mangsekake kula tak golek rokok. Nendi dur, kentekan rudun man. Adune kowe wedi mboten kula tenggo teng jaba. Balen ana omonganmu Patih Sengkuni.
Yen bapakmu ora gelem diboyong marang negara Ngastina, aku nggawa Kurawa segelar sepapan. Yen perlu Karang Kadempel tak bumi angus supaya bapakmu gelem diboyong ning negara Ngastina. Sak aku tak takon karo kowe, ngono kuwi wis dadi omongane patih apa? Heeh. Hah? Ngono kuwi wis dadi omongane patih ya. Sing apik kuwi kowe iki ngenggoni derajat lan pangkatmu. Kowe iki ngayomi wong cilik-cilik kaya Semar, kaya aku, kaya Gareng karo Petruk. Ora kok derajat pangkatmu iki nggo meden-medeni karo wong cilik kaya ngene iki. Pemenang apa nggo sewenang-wenang. Pangkat mbok nggo godha. Kowe ora manut karo aku tak hukum. Kowe ora manut karo aku tak idasi ramu. Apa wis apa jenenge to? Pantes. Aku nang ngene iki sok cangkemku sok keserempet. Apa wis mangon? Terus saiki sampean nantang karo Semar. Karang Kadempel tak bumi angus. Kowe nek omong ngono-ngono kuwi kudu ngematke nih. Ngematke. Mburinge ning Bagong apa ora? Aku iki ketua Linmas Karang Kadempel. Dadi nek kowe ngrasani Karang Kadempel arep gawe bumi angus ki padha karo kowe ngilani jadane Bagong. Aku nek wis nesu ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Aja kok menungso. Pait aku mung siji, aku bener. Nek aku bener aja kok menungso. Dewa mudhun kowe tak tantang. Hah? Ora percaya apa? Semar iki dewa. Bola-bali tak tantang. Ya, Pak ya. Heeh. Iki Sang Hyang Ismanto. Ismaya, hah? Ismaya. Iki bola-bali tak tantang. Iki mergo aku bener, bapak salah. Bapak nyatane ya ora wani. Aku meng patih. Komeng pate, kowe iki alah nini. Kowe iki nek ndek derajat pangkat kowe suwi-wiyah karo wong cilik kaya ngono kuwi tak omongi wis to. Kowe iki ora langgeng lek mudah duwe derajat pangkat. Ora langgeng. Kurang-kurang bejane urang tutuk masa periodemu wis disogok rakyat saka ngisor gledhak saka kursi. Muni kowe. Kowe aja nyepelekke kawula ngene iki balaku akeh. Kancaku pirang-pirang. Nek cangkemku gelem elek aku provokator wong sak Karang Kadempel. Kowe dikroyok wong sak Karang Kadempel modar nang kene kowe seng. Gong kuwi patih. Ya men. Aku ora ngajeni karo derajat pangkate. Ora wedi aku nek patih kudune dibasani kok omongane sak penake dhewe kaya kernet. Saiki arep ngopo kowe? Yen ngono kowe wani karo aku. Lho, cah iki piye to? Genah wis bengok-bengok kaya ngene kok darani rawani iki piye to? Wah, SDM rendah. SDM ki apa, Gong? Susu telur madu. Sumber daya manusia, sumber daya pemberdayaan manusia. Ayo muni ae. Kowe wani mungsuh Kurawa. Aja kok Kurawa 100, anake Kurawa kon maju kabeh. Kon sisan kroyok Bagong. Nek aku nganti kalah karo Kurawa, nglalu aku tanda. Aku golek wong kena corona tak sedot viruse. Mati aku. Asli kuwi. Asli, aku iki ra ngematke kok lakon ngene iki ra wis bola-bali to. Kowe ngetokke Kurawa ya kalah terus to. Kowe isih arep ngetokke Kurawa. Kowe iki pate goblok banget iki. Wis takono iki sing rawuh dalang-dalang akeh. Tau apa Bagong kalah karo Kurawa? Ora ana, ora payu wayang tak kandhani. Ning mesti menang. Ning sak gedhakan iki durung karuan. Kana dibariske Kurawa. Tak trajang ijen. Ora mundur Kurawa jendundang Bagong. Iki merganing pati. Ah, kowe iki kesuwen. Nek ngene iki mau langsung muni gamelane terus kowe metu terus suasanane iki tegang. Patih klemak-klemek ora. Kono gawe lemper kono. Prek. Ate padake wong rewang. Ayo mau mundur ora mundur. Aku sing arep ngajar karo kowe, Pak. Piye, Gong? Ngedrampak. Ya disabar-sabarke.
Nggo genep-genep ora. Ngene iki mau tak andani ngene iki. Tang tunggas. Ngono. Tang des. Dagel aku ilang tadi. Iya. Rapop. Sesuk 100 wae lho. Ha. Ora kleru kok. Caedan. Pancen ket mbiyen, Mbak. Kersane Bapak, kowe iki ngono kuwi iki akibate apa ora tok pikir? Hah? Arep kowe mentang-mentang kaya Gendhewa ning nek Kurawa 100 mangkat bareng kowe kalah. Kurawa iki 100 pirang-pirang. Nek Sengkuni ndhawuhke Kurawa ngobong Karang Kadempel, telung kedheping netra Karang Kadempel kobong. Kendel ya kendelne nganggo utek ora sak penake dhewe. Iki dienggo sirahmu gedene semono kuwi isine banyu apa otak? Adake sapi teng ya, Truk. Ayo. Ayo otak, ayo otak. Ah, kene nek otak kudune iso mikir. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono kuwi. Terus arep piye? Aku maju perang. Ijen. Ana ijen kalah. Ha terus? Ha iki anakmu ki mendorong kan ngapa iki? Petruk ngewangi, gah. Aku ora ndek masalah kok. Mo nek kon ngewangi. Truk, ngopo? Kamu enggak sayang sama aku ya, Truk? Ya tresno ki tresno ning kowe iki sok kuwi lho kewanenmu iki kliwat. Dadine aku ki sok tido-tido ngewangi kowe. Engko aku sing ngrampungi Kurawa. Ah, kowe iki mung ngomong tok wong cangkemmu jembare Raja Mak kaya ngono kok. Kowe iki mung suarane tok sing tumandang aku sing lara, aku sing ngrasake diajar Kurawa. Gah, aku tak ngasuh bengi iki. Truk, ngopo? Engko rasa nyaur utangku wis. Ora moh. Moh. Reng, gah, sel. Awes mayang awan barang mau ya, Pak. Kesel aku. Wis taktik sewengi. Naskahe. Aku ngetik naskah apa? Beranak dalam kubur. Ayo ora ono lakon wayang kok beranak dalam kubur ora. Ngawur wae. Ayo piye? Kowe aja ming plonga-plonga kowe. Kudu tanggung jawab. Waduh. Wit. Ngopo, Gong? Kae wong telu sing ndene mburi kae ora dimanfaatke. Sapa? Lho, Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antarsena. Njur maksudmu? Ora iso dijaluki bantuan wong wis saguh gawe tentreming Karang Kadempel. Aku mau matur. Aku ya mau matur. Tamong. Antasena Karta kek ngendi? Rae ning nggone. Bagong Kidan dieret-eret kok ora iso ditras ditancepke. Ah ditancepke nggone sampean angel. Sampean ki canom kok ditancepke angel ora jama-jama. Pun iki Mamon. Yo. Nggari iki. Malang kerik. Yo. Ndorontosena yo. Aku komandan Linmas e. Ha iya. Ana apa Bagong? Sampeyan mau teng mburi dong apa? Jagongan karo Kakang Mas Antarja. Karo Dimas Antasena. Ngrembug napa? Kowe perkaraku kowe ora perlu ngerti rembugane Gatotkaca Antarja Antasena. Ha, sampeyan mundur wae sampeyan prisa mboten. Sing rawuh ning Karang Kadempel. Sopo Bagong? Sopo e, Gong? Patih Sengkuni. Eyang Patih Sengkuni. Heeh, anu iya. Niate Semar ora kleru, ora salah, ora luput. Arep dipateni karo Patih Sengkuni. Patih Sengkuni teng mriki wis gawa pedhang. Semar arep dibacok nek mboten kula sing temandang. Wah, Semar mati dina niki, Jaluk.
Kok yo tegel-tegele goroh. Ora seru-seru isih siji e. Engko ndak ngomong-ngomongke. Gong, Non. sing ngomongke mau bener. Asli yakin. Mar kowe gelem ora boyong nang Ngastina? Ora gelem tak sabet pedang tugel siramu. Sengune terus kula gudak ngangge gundul kula. Tiyel glangsaran. Melayu ngundang Kurawa. Ketoke kok matamu ki mata ngapusi. Diar kapok ra kowe. Serius lho Mang Matke. Ya Pak ya. Pak. Ya Pak ya. Sadu tak sadu. Ya Pak ya. Iso. Ngayeh. Mboten pitados. Ya terus. Mboten terus. Terus. Ya. Jeblok iki ya. Gareng kok lunga. Gareng ra weruh matane kerok. Ora iso ngematke sampean apa mentolo? Ketawa, Bapak ketawa. Anjen setan tenan. Anak telu kok sik merosal dhewe sing ngeragil. Kae engko nek nganti ngerti to apusi tanggung jawabmu lho. Oke, sing penting Kurawa semingkir sik. Perkara engko aku dikeplaki ndara-ndara ora masalah. Wong aku kulino dicocoki karo ndara-ndara Garuk kaca ndara-ndara nek gojek karo aku yo nganti nangani tenanan. Dirasake lho engko. Oh, siap, rasa kuwatir. Nek ngono. Sik, Pak, sik. Waduh, merono ya, Pak, ra sida mrene. Apa iku? Wong gawa panganan. Arahe iki kaya mrene bol menggoknone yoga. Ha iya. Yoga iki rasa pakane mbok eman. Nganti watuk aku. Ha iya. Wis to Le. Tak jaluk jaganan ngarang kadempel. Upama ndara-ndaramu kae padha Bandayuda ewangono engko ndak dikira. Kowe ora tanggung jawab. Nggih, ngestokke dawuh, Pak. Nggih, ngetokke dawuh, Pak. Wis kono mak budal. Mboten nggae gending lho, Pak. So gending-gending apa? Nganggo gending-gendingan aku tak nentremke ati. Ndedonga muga-muga karang kadempel tentrem. Mengko sawise tentrem ana bab ing bakal tak aturake anak-anak Pandhawa kae mau. Oh nggih. Nek ngoten kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, kula nyuwun pamit nggih, Pak. Sing ati-ati Bagong aja kaya bocah sih. Bareng Bagong muring-muring kok atiku ora penak. Mulih kula medal saking Karang Kadempel, saking Pendapi, kula kok kuwatir. Sampeyan ya ora mulak, sampeyan ya ora ngematke nek mburine Semar niku wonten anak-anake Semar. Sing bakale murina nek Semar sampeyan ancam kaya ngoten nika. Pancen tak jarak lho. Nek ora kanthi cara mengkono, Semar mesti ora bakal gagas kelawan apa ingkang ndak kandhake marang Semar. Mula yen to nganti iki mengko anak-anake Semar Murina ora usah wedi kangelan, Bagong cekelen. Petruk cekel, Gareng dicekel, dibondo leboke pakunjaran gampang gone mboyong Semar Badranaya. Wah, dalah.
Grewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Lho, pancen kuwi sing diajab kok ora usah dadak petung-petungan sing werna-werna. Mangkato adi-adimu diketapake, Petruk Gareng Bagong dibondo tangane. Nggih, ngestaken dawuh. Ning sampean ampun keri. Sampean yo maju ngadepi anak-anake Semar. Ayo, aku sing ngene ngarep ning kowe sing tumandang lho Dur Kartomarma. Nggih, ngestaken dawuh. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya kono magawe gelar ira wang-wang Simbah Patih ora pangling iki kaya Antasena. Heeh, Mbah. Lah kok dadi mandeng karo mbahmu Plasa Jenar. Kaya ora nganggo tata krama. Mbaya paring ora kuwi ngabekti karo wong tuwa, ora sudi aku ngabekti karo wong gerang kaya kowe. Lah kok dadi kebangetan Simbah Patih ngagar-agari pedhang karo kakekne Semar. Sing arep mbok sabet gulune kakekne Semar nganti dadi muringe anak-anake Semar. Nuwun sewu, Mbah, sampeyan kuwi duwe tata krama ora? Duwe unggah-ungguh ora? Nek pancen duwe sedya, duwe karep kuwi aja banjur nggunakake cara kasar. Bejo, iki anak-anak Pandhawa mapan ana ning Karang Kadempel. Mula kanthi pelapurane anak-anake Semar, yen to Simbah Patih Sengkuni arep gendak sikara karo kakane Semar, aku sing ora trima. Sik ta, sing ngomong gawa pedhang ki sapa? Lho, Petruk, Nun, Bagong ngono rene. Nggih. Gong, sawu lara weteng itu. Kowe kon rono. Aku lara weteng tenan yakin sumpah iki mbok kena aku salah mangan aku. Salah mangan. Aku mangan mie ayam sak sendoke. Wo. Geragas kok kowe. Ndara Antasena merono arep miterang. Miterang perkara apa? Mau kowe ngomong kene Ndara Patih Sengkuni nggawa pedhang ki mau kae wong loro wis kepethuk wis genah-genahan. Aku yang jelaske kono ben bening suasanane. Asli aku nek ora rono tenan, Tru, yakin. Iki lho, abing to. Heeh. Iki lara iki dipejet lara. Bagong sakit padarane. Seret kono rene. Kok nyeret, Gong? Wah, jan ora mriki kemanusiaan. Masa wong lara arep diseret. Gorene, Tru. Nggih. Pun. Aku tak takon karo kowe, Gong. Nggih. Kowe jane wong tuwa apa bocah? Iki wong tuwa, bocah semene ngentek-entekke susu. Kowe mau omong piye? Omong napa? Omong nek Eyang Patih Sengkuni ngagar-agari bapakmu ngau pedhang, ngono to? Lha Sengkunine muni piye? Kowe mbok aja gawe-gawe. Sing nyekel pedhang ki sapa? Ora ana wong nyekel pedhang kok kowe senengane gawe-gawe. Lho, mak klap mau apa, Mak? Hah? Kowe ngene iki mak klap kae pipa rokok. Udu pedhang. Wah, nggih pipa dudu pedhang. Lah terus iki piye? Piye iki sudah perang ora? Iki mumpung wis ana pencerahan lho iki. Butuhe aku ora perang ora apa-apa. Ning bapakmu kudu tekan negara Ngastina dadi srana tumurun ing wahyu katentreman. Oh, genah perang iki pun
Dantemi mawon. Lho. Dantemi perkarane apa? Genaren boyong bapak. Nek bapak ora gelem sampean arep ngobong karang kadempel, ha ta? Iya, Pancen ngono. Ayo, pun cetha ta? lho nek perkara karang kadempel ya wis kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkarane wong-wong karang kadempel, dudu perkaraku. Nek aku belani bapakmu Semar. Nek perkara karang kadempel ya perkaramu, perkarane Petruk, perkarane Gareng. Yang aku njaluk ngapura. Nggih, padha-padha. Diar kowe. Kapok kowe. Truk. Maju sik weteng kula. Nuwun sewu Gandeng Ndarantasena pun boten mbiyantu kalih kula, nggih kepeksane kula sing belani karo bapak. Nek ngono kowe wangkal, ora menehke bapakmu, tetep kula ajeng wangkal. Nek wangkal wani karo Kurawa, biyen wani saiki wani, Mbah. Ayo buktekke anak-anak Semar karo Kurawa menang sapa? Pelakon mati dening Petruk Panggao tak ayoni Ndara Kartomarma. Jebol sajamu warak. Mak ora iso. Woi. Iya. Oh, bendo saentuke.
Ndara Surtayu Petruk kowe nungkul mboten? Nungkul nek wis tekaning mati, lakon penjangka monggo. Mati. Wah. Kowe dar kowe. Mati. Durmagati dacal kepala. Kowe lajan dadak gleleng pacamu gembelo cilahmu. Ketemu karo Pengilan Halya Dulmagati. Senopati Negara Ngastina. Terus sampean tindak mriki ajeng nglablak kowe. Napa masangi blabak? Nglablak. Nglabrak kula. Heeh. Nek Kaltomalma Cultayu kalah karo kowe mempel. Ning Dulmagati iki cinga-cingane Ngastina. Apa cinga-cingane Ngastina? Lah mega tak kletak cilamu tak gluwak dadamu jebol. Rasaku kean cangkem. Sing dadi nyatane. Tiwas bengok-bengok ngono tak gajul pisan semaput sampean malah isin. Nyoba piye? Nyoba piye? Ya lah ngono. Wong nganggo tantang-tantangan iki ora terus nganggo mendelik matane kaya ngono kuwi. Ha jeneng pantangan kok ora entuk mendelik mripate. Cing dadi nyatane. Oke. Sampeyan mriki aja napa? Nglablak kowe. Nyo. Mangantem sing sak banter-bantere. Ning nganti kula sambat, gedene kula semaput, meguru karo kowe 20 taun. Nyo. Buah jigul pamel tenan ya. Pamel. Gembelo gleleng, ora gembelo gleleng ning nyatane nyo. Mate kowe nyo. Modal kowe. Icololo jempolku suwe-suwe nek dalane ngene. Celo, drame iki celo bae. Dis ngono, nek bedang kok tak tuku meneh. Nah, gene iso celo, nek ora iso celo ndase ngutuk dram. Iki ngeplak wis loro cates-cates. Nah, modal kowe. Ya, nah mburi. Wah, mati jeneng kakon. Ora apa-apa, Petruk niku nek ngene iki mbok aja kanggo tangan, nggo glugue kula ora apa-apa. Pamel tenan kowe. Nah. Ini tak apuci. Nyamburi apa piye? Nggo gaman. Oke, tunggu nang kene. Aku duwene iki lho, Lho. Wis sakaremu. Iki tau tak 7 sedina olah Lampung. Ora rampung kok pamer ora. Atos. Ayo wis ben. Nyo. Cigal cilamu. Nyo. Modal. Edian kulitmu kenyal. Dilonokke melu lono, dilenekke meneh padha karo dudut katut mludung. Ha iya. Mati. Aja napa golek pucukane? Ya. Aku kala-kala kowe wilang bebalang, wah nganggo kampak. Oh clewek. Modal. Wah. Kowe cilahmu saka apa to? Saka sirah tenan. Pucuk cetok. Waduh. Pusaka kok werna-werna. Mati. Sing telakil iki nek nganti aku kala-kala kowe megulu karo kowe 30 tahun lho. Aku lho 20 sama 30. Ajake 5 tahun. Kampleng candal dai matu. Ora ambyal silahmu. Awang saka wesi kowe kula ora apa-apa kok saka sepon kaya ngono. Aja ngeceh. Iki lho entuk nang alas loban. Waduh. Alas loban kok entuk sandal. Nggone wong numpak bis keli. Mati kowe mati.
Nek wonten sampeyan iku wis wani maju ya mesti wis serep ya. Jelas. Genti kowe. Waduh. Aku ngrasake lolo gedhe cemaput megulu karo kowe. Yo. Kene meng kaya ngono. Sing niat lho, aja semblono. Sing niat ning petu mantek aji. Yo. Edian. Yo. Ora apa-apa. Yo to, nek ora percaya. Yo ora percaya. Kula kok pengen ngampleng cengel sampean, ketoke kok pengabsane nggon cengel. Oke, tak silahkan. Nah, ora percaya. Ayo, ora percaya ge dikampleng lah masalah. Wes. Nganti aku cilik ngrasake lolo gedhe aku cemaput megulu karo kowe 20 taun, Truk. Kira apa ya? Kok le nyuwara iki wis saka adoh banget wis bengok nganti mak. Wah, jleng. Dititu ijleng. Ora pas. Anjir dititu ijleng. Kenang apa le? Aji kelal. Petruk. Petruk piye? Petruk uli. Petruk lurik. Uli. Uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Petruk uli. Olah jujul. Ngapusi. Tutu. Uli. Waduh, aku ya bingung malam iki. Petruk kula tuthuk, ning dheweke niku mboten jujul, len nuthuk niku njaluk tulung Bagong tegese uli. Ora. Si Bagong uli. Udu. Petruk. Wah! Semplok utek kula man. Aku dhewe ya bingung, ngomonganmu ki aku bingung. Uli. Ele diganti L. Tetep uli. Ele diganti L, tetep uli. Ini. Hulu pelek L ngeten. Diganti ngeten kali ngeten. Wow, Superman. Tutu. Uri. Dengkulmu meloncat. Malah cengengecan lho. Petruk uli. Kok uri? Ngantem cilah kula madhep mriko, adep-adepan karo Petruk. Terus dhewe ngomong kali kula. Dulu mau ganti aku tok kepengin ngantem cengelmu. Ah monggo, tak celenggalake. Saya iki perlu penerjemah lho, Dur. Celenggalake. Monggo. Oh, ana tamu. Olah. Lah kok monggo? Nyo. Monggo. Nyo celenggarake. Betul. Cengel kula cenggalake jebulene yo. Apa kuwi meneh? Kuwi apa meneh kuwi? Jebulane ceng nuthuk dudu Petruk. Bagong, Man. Bagong gawa palu gedhe banget tutuk cengel kula jleng, kula kelekalan. Aduh. Bubuk. Dudu. Kelekaran. Nah terus Kalah, Man. mundur. Wis cetha nek kuwi dadak gawe mundur. Asem. Nek cara aku isin. Perkarane Petruk ki ponokawan kowe meng batur Petruk ki ponokawan kowe meng pangeran pati kok kalah karo batur ki nek karo isin. Kula kok biasa, Man. Ra isin. Lah, isin niku nggo melem ilang. Lah masalah mudul waktu ketemu wis kalah karo Petruk kok dadak.
Ijen lah madang tenan. Jinan maju ora kowe. Momong sik. Kae Kurawa kudu mbondo karo Petruk patenono. Lah terus piye kula piye? Kok gelis? Non. Kok gelis? Kula nyambut gawe cecek-ceket. Napa sing didhawuhke langsung kula tandangi. Oh. Petruk wis mati. Lho, dek kapan? Lho. Kok sing kok dek kapan ki piye to? Lho, jare Petruk mati. Sakit napa? Duduh, salah komunikasi iki saja. Kowe mau krungune apa? Kula manti balicik. Maju kok. Kaya ono krupuk entekno. Telung warung kula gaglak kabeh, Mas. Aduh. Sesek kan. Kuping iki mbok sok digunakake ngrokok. Nggih, aku muni Petruk patenono. Wah, dengkulmu mlocot. Ngerti kula citraksi krupuk entekno. Wo, langsung man kula ditakoni bakule. Lho piye iki? Sengkuni tanggung jawab kula ya ngoten. Oh, wis entek. Pun ora turah. Mboten. Ha terus maju matene Petruk. Apa kula wani? Lah wani ora. Blas ora wani. Nek ora wani ya wis mundur. Lah, ngoten tak prayoga. Seret, Mat. Ayo seret sak karepmu, ora sak karepmu. Petruk utawa kerupuk patang lodong arep dientekke dhewe. Sampeyan ngomong ya kleru-kleru Petruk jembrem macet ora. Den, maju ora le. Nggih. Mboten king tak klungsu nek edu man. Mang minggir Petruk ajare. Nek rada abot ning ora apa-apa kan. Petruk nggih. Ndara Dursasana ya. Prajurit cilik-cilik Kurawa cilik-cilik tak undurke memper. Aku ayo gerangane lho. Nuwun sewu arepa sampeyan gagah gedhe dhuwur ning kula tetep mboten ajeng ngajri kali sampeyan. Ora wedi, mboten. Sing dadi nyatane ya apa aku sing tekaning pati nderek. Ayo jajal ning kene. Nuwun sampun nek kula kurang ajar karo sampeyan, Ndara. Abot dhewe ya ming kae. Nek Kurawa liyane aku iso nandangi gawene nek bareng kae lho. Banting jotos. Banting jotos ciwit banting bengkal. Nek dikenali apa ora isin. Ditonton Kyai Karang Kadempel semene akeh kok adhe iki jagoan kok ming dibanting. Aku ya gumun.
Aku ya ngantem lho Jare mangga. Pas ondol jil. Ora apa-apa tak antem jil. Aku disaut ngene bandeng. Ora kaya ora kuat kok. Arep bales ya aku. Arep bales. Ora kuat kok dadak arep bales ora. Iki karo aku nek ora mlayu nek ngersane Ndara Antasena, ora njaluk sak biyantu Ndara Antasena, kalah kok. Ana wis ora gelem bantu ditangisi. Apa ya ade sambat, apa Ndara Antasena arep tegel karang kadempel di biyuki Bathang Seta karo Sata Kulawa. Ana wis sing maju ngono, kowe sing matur. Kowe nek nangis wangun. Aku ki anakku mati wae aku nyetel dangdut ya. Setan. Kono mangkat kono. Gus Ndara Antasena kedrawasan Ken. Apa kok? Nek sampean bantu kalih kula. Kalih Petra. Karang kacempel bumi aku Ndara. Ora lagi sak jeke urip iki aku weruh kowe nangis. Nek mboten kepeksa mboten ajeng nangis kula niku haram meneteskan air mata. Lambemu. Terus tak kon ngopo? Kurawa ngamuk. Sing ngamuk Ndara Dursasana. Terus aku tak kon ngopo? Sampeyan belani kula. Mo. Nah aku tumandang musuh Pak Di Dursasana, aku dadi anak sing murtad. Wong kae Pak Diku. Tur kowe wis ngapusi karo aku, ha to? Ngapusi masalah napa? Kowe mau wis goroh karo Kakang Garwaca karo Kakang Turjo. Jare Simbah Sekuni nggawa pedhang arep nyabet gulune bapakmu. Ngapusi ora? Nggih. Kenapa ngapusi? Ngapusi ning apik kedadeane, kok apik. Sampeyan kalih kula kudu duwe semangat ngadepi para Sata Kurawa ning ra rasa tak perlu ngapusi. Nek sampeyan ora tak apusi, sampeyan mboten ajeng belani para putra-putrane bapak klebu kula Gareng kalih Petruk. Kalih Karang Kademel mboten ajeng mangbelani. Ora usah dadak mbok apusi aku mbelani. Kula sampeyan niku kulino ngapusi arep para satriya ning sampeyan niku kulino ngapusi. Lambemu juga. Tak cocok lho kowe. Omong-omongan apik-apik kok ngunekke benerane lambene. Piye saiki kok kon piye? Aku ngewangi kowe gelem. Nek pancen kowe wani tenan, kowe maju mungsuh Pak Didursasana. Aku wis maju. Kalah. Wis teman-teman. Wis. Wah iki mau ana HP tak video. Tak tuduhke sampean sampeyan maide. Ra nyenengke wonge. Yen nyenengke golek wong liya kon ngewangi. Ya wis sampe wae nyenengke. Nyenengke tenan sampeanku jan gemeske pokoke. Wong kok cangkeme mencla-mencle. Wis tak ewangi, ning ora aku sing temandang. Terus aku tak mancing ning awakmu. Tengri? Carane? Ya mlebu ning awakmu. Wah, tenan bedah. Mlebu ki ora kok mlebu kabeh. Wah, nek aku ya tak kabehke. Rugi kok ya. Maksud iki ora mlebu sak ragane. Terus mengsuk makuthuk mlebu ning awakmu kowe engko dadi wong digdaya. Yakin? Tenan. Serius? Iya. Carane? Liwat pundi? Liwat cangkem? Ora. Napa liwat mburi? Mburi niku ciut ning ombo. Enggak gemon. Moh ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Wis, kowe meneng bae, merem. Nggih. Kok isih melek? Telapuane cupet ya. Idepe iki cupet. Ya wis ngampet ambegan. Wis aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis mlebu ning awakmu kowe engko mungsuh Pak Didursasana nek lumrah mesti menang. Rasa kuwatir. Aku tak mlebu ning awakmu. Kowe engko iso apa-apa.
Wis ngono wae Gong. Toto-toto lahir batin. Slamodar. Omong wae ora. Ya njaluk ngapura. Wis kek ngempet-empekan. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Winayu ing asepi. Oh. Gong. Wis rampung. Mbon. Wis. Lho, Den. Nanti ya, Tru? Ora ngerti. Ilang kok jukan. Manjing ning awakmu sajake. Gus, Apa? pun teng ndero. Wis. Nek panas asine drop kowe, Gus. Lambemu ora. Men silir. Wis cukup ning kene, Gong. Terus niki daya kekuatane Kowe iso digdaya. yakin? Iya. Kowe iso ngopo-ngopo, iso ambles bumi, iso mabur. Wah. Geleleng aku nyok. Nyuk dengkulmu. Matke. Nek ambles bumi carane pripun, Den? Sikile gedruk lemah ping 3, niat ingsun ambles bumi. Mesti son ambles telenging bumi. Matke. Kok urung iso? Ngampet sing tenanan. Aja terpecah pikirane. Oke. Wut. Truk. Gleleng kowe, Gong. Heeh. Butuh telo ora? Ora. Tak colongke. Mesake ora. Urung arep dok dipanen kok wis tok totoli. Wedan. Mayit apa, Truk? Moh. Iki lho pirang-pirang sarean e. Heeh, ora ning kono Gong ndak kuwalat. Ora iki arep benake ana sing madhep ngetan. Lho. Kuwi paling pengen omong-omongan karo jajare iki paling. Aduh. Wah, bajigur sapitang ya, Tru. Syukur ora ya. Munggah. Wah, hebat. Wah, padahal sapitang kampung iki. Warna-warna. Jedel ah. Wah, gleleng tenan kowe. Iya, iki nek musuh kula dinampak-nampake ra apa-apa. Ora apa-apa kowe diantem ya ora ngrasake lara dipateni ra iso mati. Wah, baterene dobel terus. Heeh. Patene ra iso mabur ya iso. Iso mabura mau. Oke, carane Nyewa suwiwi. oh tak plotot. Tak plotot lho. Kok sembrono kowe? Kowe Gong. Cenah-nangan. Takoni kon mabur iso ora kok nyewa suwiwi. Ih kowe, Aku metu lho. Engko sik kae urung bang, engko bareng metune. Takoni ora. Nek arep mabur sikile gedhuk ping 3. Gedhuk apa gedhuk? Gedruk. Niat ingsun mabur. Iso mabur Kok sih? percaya aku. Aku nang kene iki ngekeki kekuatan karo kowe. Oke. Ora pengen lho, Tru. Ora. Mabur musim hujan sambar bledek ndasmu. Sambar bledek mboten? Ora. Kowe truk ki cangkeme elek ora. Wis ben-ben kesamber. Wah yo, krungu lho aku. Ih kowe gong. Saya Truk. Aku arep nang Kalimantan. Wah, gleleng tenan Bagong iso mabur bareng. Ngandel ora. Lah wis nggawa pemean pirang-pirang tok kae. Aku goleke jaket kulit, Gong. Gong, goleke jaket kulit. Oke, santai wae. Ukurane apa ukurane? Ngarep colong kok dadak delok ukurane ora. Sik, Truk. Lu mandek ning kono iki apa? Saiki ana kamar mandi ra ana gendenge. Wah, Truk. Waduh. Truk, ora sida ndek, Truk wis. Piye? 60 ke atas. 60 tahun ke atas, Truk. Wis gawa bel. Bawa bel piye? Teng klindring. Turun. Sip pokoke. Nah, kurang golek ndoro kae. Tak maju ya, Truk. Maju, aku nututi Gong ya.
Ngopo terus? Mboten sindene ngelik kok suwuk. Nganti isin. Ya, ngayu jan iki apike ngene-ngene isuk sak nggon-nggon gelem. Jak mandeg sak nggon-nggon gelem. Nggih, sampeyan iso nabung lho. Ya mengerti, Petro. Tak kira nek melu karawitan barang. Kok iso ngerti suwuk ora? Ana apa? Ndara Antasena ngangslupi awake Bagong dadi ampuh. Kula dang slupi, Dik. Dang slupi piye? Awake sampeyan mlebu awak kula. Blep ngoten. Ben kula iso ampuh. Sarana Sukma. Lah nggih Sarana Sukma. Nggo ngajar Kurawa. Ya, ora usah kuwatir tak mlebu ning awakmu. Ngene iki ora gayeng. Kula iso ambles bumi? Iso. Terus kekuatan kula iso nyembur kaya ula. Wah, gawe melonyoh ndasmu kowe gong. Anggere pamer tak ngono nglothok kulite mbok ora. Mangar raine sajake mentas meguru anyar rasa kokean gunem sing tanpa guna Widrasana kowe mau ngajar aku banting ting aja tos jos banting aja tos jiwit kempal bengkal saiki wayaning mangsa kala kowe du ngerti kadikdayane Bagong wah ayo nek pancen kowe ndek kekuatan tokno legane atiku. Weh, kowe arwani karo Bagong, Krakon lho. Ati iblis motor wae, ada. Iki ketok kekuatane anake Semar. Oh, Bagong kok mabur. Tratapan atiku. Nek ora mundur mesti wae werna-werna pokal kawene Bagong. Mana di mana matanya? Ngapunten. Ngapunten. Nyuwun ngapunten. Bagong wedeni Pak. Bagong apa? Kowe iki karo Pangeran Pati kok kalah karo Bagong. Kowe Kang Nata kok kalah karo Bagong. Nek cara aku isin Sengkino, Sengkune. Weh, antara tembles dening aku kowe. Iki sapa awakku dibleseke nang lemah sak wudel iki sapa iki? Apa ora kowe? Gong. Ora nang kono ta kowe? Marai kleru aku. Mau mendasku kok. Nimbles iki kok iki lho. Kaya ndase padha ndasmu kowe. Ndase padha. Aduh Petro, aku kapok. Aku kapok, Petro. Kowe ketok apa Petro? Tak pendem. Lho. Piye carane ngeduk jugangan? Aku ora ngeduk jugangan, aku Kang Supan Ndara Antarja. Wah, glelek iso mabur. Nek nyengget kowe iso. Ya ora sengget-senggetan, damai pokoke.
Sing diajar Sengkuni, adek aku Culna. Aku kapok. Ayo. Kene mati tanganku ra iso nyekel sirah. Petro aku Culna. Bagong aku Culna, aku tak melayu. Petro aku Culna, aku tak melayu. Wis lunga ta, Tru? Wis lunga dengkulmu mlacat. Wis melayu. Wis. Aku enggak sengaja. Wah. Cuk. Apa? Sembur raimu. Asem iku ngemot pestisida ora. Kok didoni kok panas banget. Aku ora iso ngomong to Kang Sulpan Ndara Antarja. Mulane aku ayo. Terus. Terus. Kowe iki rasa Kang Sulpane hidupmu wis mambu banget kok. Apa meneh Kang Sulpan? Saya le kemranyas ora. Kowe nantang aku wae, kowe salahe ora bakal wedi karo kowe. Nek carane kaya aku ya ora wedi wong kowe iki mau ning sirahku bola-bali kok. Oke, ora masalah. Sermu piye? Ayo, leno panewat timblis dening aku kowe. Do metu, Gang. Sok nenek metu ya omong. Ora meneng-menengan. Sengit aku nek meneng-meneng kok kaya piye ngono rasane. Mesti lho pono kawan kok mesti kaya ngono ya Dimas. Aku dikon karo Bagong kok, Kang. Sisane kula singkirke yo, Kang yo. Aja nganti ana sing sisa ning Karang Kadempel. Ayo, Yayi tak derekake. Baru Kakang kuwi. Apa dene sira Yayi Arjuna wonten paring dawuh Koko Prabu. Nggonipun Kakang nglumpukake para kadang ana ing Datulaya sayekti mung bakal ndak kanthi ngrembug perkara sasmitaning dewa ingkang wis tinampa dening Puntadewa. Sasmita sing kepiye? Sing wis ditampa dening barep kakangku. Ora liya mung sasmitaning Jawata ingkang wis ndak tampa Yayi, lamun dewa bakal matedhakake kanugrahan. Wondene kanugrahan mau kang aran wahyu katentreman. Arandinipun Kakang kaya-kaya durung ana niat sarta durung sawega lahir lan batinipun Kakang nggone gayuh kelawan tumurunning kanugrahan. Apa ya pancen dudu Puntadewa ingkang kudu nampa lan apa penanganing Pandhawa liyane ingkang kudu nampa. Dene nganti wektu dina iki pun Kakang ora gumregah kelawan rasaning pun Kakang nggone gayuh kanugrahan wujud wahyu katentreman mau Dimas Harya Werkudara. Niat kang ning kalanggiwan aklar pandhan moncar tinoner kekonang surem sorot etan padhang kasor lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga dereng dangu samembal wacana kasaru katrenjuh swanipun ingkang putra satring Randha Gombala Bambang Antasena karya cingak sangya para Pandhawa bumi goncang kanjeng langit kelap-kelap katon
dumawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawur panriting turangga esti gawe kaget ora pangling anakku Antasena ingkang sowan ngabiyantur ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Ya Pakde, sewu-sewu kalepak kaluputane Antasena aku nyuwun pangaksama ya Pakde. Ora dadi ngopo nggih, apa to kang dadi wigatine dene semengko nggonira sowan ning ngarsaning wakmu ing Amarta. Matur ngersani Pakde, sewu luput nyuwun pangaksama. Dadekno kawuningan nek nalika semana aku mapan ning Karang Kadempel nampa timbalaning kakekne Semar. Kakekne Semar paring dawuh kelawan aku yen to kakekne Semar dina samengko bakal dadi lantaran tumedhaking wahyu. Nalika semana kakekne Semar duwe penjangka yen to ingkang nampa ya kuwi pepundhenku para Pandhawa. Nanging kakekne Semar paring dawuh karo aku, "Wa, yen to syarat sora tumedhaking kanugrahan mau kudu nganggo wujuding pustaka jamus miang jimat kelima sada." Mula sowan ngersaning Siwa Ngamarta iki nyuwun palilaing Siwa Ngamarta bakal nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada. Nek mbok paringake ngatur nuwun dene ora nyuwun ngapura lho, upama aku kudu ngrebut jamus kelima sada sarana peksa Siwa Ngamarta. Koko Prabu Arjuna piye midhanget dhateng napa ing sampun dipun aturaken dening anak kula pun Antasena. Gajihna bilanggen paduka ngrembak babagan kanugrahan menika kula kinten sampun anyaketi titi mangsa kala badhe saged ginayuh. Lire kepiye Yayi Arjuna paring utawa matur ingkang kaya mengkono? Krana Antasena matur bilih Kakang Ngayantaka inggih Kakang Semar minangka dados lantaran tumedhaing kanugrahan. Tumuli nyuwun ngampil syarat sona pustaka jamus miang jimat kelima sada. Nanging mbok menawi radi duka Kakang Mas Jodipati wekasan Antasena dipun glandhang medal saking negari Ngamarta Koko Prabu. Menawi menika mangke paduka mboten tumunten angendhaken kamurkanipun Kakang Jodipati. Menika mangke malah salah kedaden boten kanten-kantenan Koko Prabu Darma Kusuma. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung. Nyai Arjuna wonten dawuh candheten kamurkaning kadangmu panenggak pun Kakang yang bakal merpeki kelawan si Antasena. Notno ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan Koko Prabu. Mangoswang yo ngambrang
kati karo naning kaswase yen aneng marga memalat kung dosang gondo astra mojo bayi ora ngerti tata krama kudune kowe tau tati nampa critane wong tuamu Jodewati yen pustaka Jamus Klima Sada kowe dudu putaka baen-baen teka kowe arep boyong pusaka nglabuhi karo kakekmu Semar karo Depol Drajating Ponokawan sik Pak bapak nggadang karo anak kuwi supaya dadi anak ingkang duweni jiwaning satriya. Monggo aku wis saguh karo kakekne Semar. Nek nganti aku ora iso mujuti apa dadi panyuwuning kakekne Semar, monggo aku diutus nyuwun ngampil pustaka Jamus Klima Sada sing tembung nyuwun ngampil ki ming nyilih. Upama wis paripurna mesti bakal dibalekake. Nek bapak gawe perkara iki digawe angel nuwun sewu nek aku wani karo bapak. Wah, deplok ndasmu. Tak deplok ngendi? Kowe aja sembrono. Wani karo wong tuamu. Aku ora wani karo bapak. Ning nyuwun sewu, wani karo kamurkane bapak. Mbok pitungen to. Kakene Semar kuwi gedhe lelabuhane tumrap para Pandhawa. Nek kakene Semar nyuwun ngampil pusaka kok ora dikeparengake iki, doh nyono, cerak nyono padha mestani Pandhawa iki ora ngerti males kabehane karo kakene Semar. Kakang Mas. Lamprok nyuwun pangapunten wonten dawuh saking Koko Prabu Darma Kakang Mas kinenangan ndhakaken kamurkanipun Kakang Mas monggo sampun ngantos paduka nuruti dhateng mubal babaling kanepson sedaya saged rinembag jernyatanipun ingkang dipun rembag madaning pasiwakan ngamarta kala wau babagan tumurunning kanugrahan Kakang Mas. Antasena ana apa Pakde? Sepira kluputaning bapakmu aku nyuwun ngapura. Ora apa-apa, Dik, wis kulina. Werkudara. Oh. Antasena kuwi ora luput kok nduk tendang nganti kontal saka Ndatulaya. Nadyan sira wong tuwa nanging njaluka ngapura karo Antasena. Ora sudi. Wis rasa. Ndak malah dadi geger. Bapak ora njaluk ngapura karo aku wis ngapura karo kluputane bapak. Tampan ana pustaka Jamus Klima Sada. Boyongan marang Karang Kadempel. Aku sak kulawarga bakal sowan marang Kakang Semar. Yo, ngaturake panuwun, Pakde.
niat langan ninggalang kewan non lir kekonang sureng sorotetan badan jagat Dewa Bathara jagat pangestu Ngara iki ora pangling kaya anakku jangkar bumi naga Bagindo Purworejo sapraptamu wo tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula sawanipun ingkang putra kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu Mandura Tampanono kula mendinggo jimat paripindayana ning kasantosan ana wigati apa kula apa saka karepmu dhewe apa diutus dening wong atuamu wale-wale menapa saking pribadi kula piyambak menika sanes so dipun utus dening tiyang sepuh kula menika ugi mboten lho lah sapa ingkang ngutus kowe sowan marang Praja Mandura mboten sanes kejawi namung Kiai Semar Badranaya wale-wale menapa Kiai Semar menika dados lantaran tumurun ing kanugrahan dinten sak mangke namung wanter ngendikipun Kiai Semar Badranaya bilih mboten badhe saged rancak anggenipun badhe maringaken kanugrahan dhateng titah ingkang sampun pinilih menawi kedah wonten syarat crananipun syarat cranane apa ingkang putra ing Jangkar Bumi dipun dawuh supados sowan wonten negari Mandura supados nyuwun ngambil pusaka ing Mandura inggih menika Kyai Nenggala Wa Prabu Baladewa gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lerkin sanging risang mawe gandrung Antarja wonten timbalan kaya jretangi marang kamurkane wong tuwa kowe ngerti ora yen pusaka Kyai Nenggala kuwi dumunung ana ing sak jabaning daging sak jroning kulit kuwi dudu pusaka agalan kuwi dudu pusaka yang bisa disilih dening sapa-sapa bae nanging kuwi pusaka mapan ana ing angganing awakmu ing Mandura lha kok dadi Kakang Semar bakal nyuwun ngambil pusaka iki anggepe piye nyuwun mapunten kok nadyan kathah-kathah mengdika paduka Kanjeng Prabu Baladewa nanging tetep kula badhe nyuwun ngambil menawi paduka Kanjeng Prabu mboten keparengaken kula nyuwun mapunten paripaksa kula ingkang kedah meksa dhateng paduka Kanjeng Prabu piye Jajabang mawi wenges kumejot padon ing latri netra kocak ngondar andir idep ya mangolon caka Antarja wonten timbalan apa sing mbok kandhake mau wis tok pitung nganggo nalar sing ganep kowe ngerti ora aku kuwi kadange tuwa Yai Kresna tegese aku ki wong tuamu aku kadange tuwa bapakmu Jodipati tegese aku ki wong tuamu Mandura lha kok dadi kowe arep ngrebut sarana peksa pusaka Kyai Nenggala apa kira-kira kowe wani karo Baladewa Yoli binatang manis paning jajalan ati iblis lanat menungso ratatanan bayi wingi sore wani ngadeg jejeg ana ngarepe nata Mandura Prabu Baladewa jelek nyawang klareng jagat kowe ayo ketokkan kartet saya lu ke barat dan ku anake Werkudara karepe kowe anake Werkudara nek pancen kelakuanmu kaya ngono kuwi ora wajib diwenehi pangapura kowe wani karo Waknu Mandura kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa wis jelek nyawang glaring jagat semeng rembulan waduh what
asmaning jajal ngantem dodo sesek nganti aku tiba. Wah, Antarja pancen prawira yuda. Nom-noman sekti kalintang jaya ning berak. Ning apa kira-kira kowe kuat tadahi Kyai Nenggala? Wah, gretel Nenggala mbuh dadine ora perkara bapakmu kuwi dulurku. Koko Prabu Baladewa. Kresna, inggih. Ora tok penggak modar bocah kuwi. Sampun to. Wong padha karo merang tangan landesan dengkul. Menika mangke panjenengan ingkang badhe tuna piyambak. Ningatane Antarja wani karo pun Kakang. Inggih, mergi paduka Kanjeng Koko Prabu namung dipun suwun ngambil Kyai Nenggala kemawon. Mboten dipun paringaken. Nenggala iku ora bisa pisah karo Baladewa. Kajengipun Antarja panci mekaten panjenengan kapulih tedhak wonten ing Karang Kadempel Koko Prabu. Den mrayitna semuriris eka balik titiyane gandayane Kakang Semar kula karepmu piye to Kakang? Lah kok dadi mbebingung marang para Pandhawa aku sartaning Koko Prabu Baladewa. Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Nayantaka? Kakang Semar kepiye mungguh kersaning Kakang Semar? Wah, Dipol aja ganggu gawe. Nganggo dolanan Pandhawa lan liya-liyane. Mangke riyin lho. Kula mboten ajeng damel dolanan. Ning niki pancen niat kula mergi. Kula niki wis nyimpen wahyu kanugrahan ing astan wahyu katentreman kula papanaken wonten ing kuncung kula. Mongko sedaya pun sami prisa bilih kula menika dados lantaran tumedhaking kanugrahan. Kula niki menungsa lumrah sing duwe pepinginan. Kula duwe pepinginan wahyu niki aja nganti keliya ning nggih tetep ditampa dening ndara-ndara kula Pandhawa. Mung syarate kudu ana seksi-seksi sing kula jaluk inggih Nata Ndarawati kalih Nata Mandura. Lah kula niki ming derajate ngaceplik, kula niki ming batur, kok arep ngrawuhake para priyagung niku ora. Ibarate kaya cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangih kelakone cepak wurunge. Mula terus kula etok-etok nyuwun srana syarat kanthi kula nyuwun pusaka kedah rawuh wonten ing Karang Kadempel. Nek jane sing kula karepke nggih priyagunge ora kok pusakane. Lah gandeng sak mangke pusaka.
sampun mapan wonten angganipun utawi sampun kula tampi mangke badhe kula kunduraken kaliyan ingkang kawogan. Ning napa sing pun kula papanaken teng kuncung niki mang tampi rumiyin sapa mengke sing bakal kedunungan wayu ing antaraning ing sami lenggah wonten ing papan mriki Ndara. Sampeyan weruh to? Mak biar. Clorot-clorote wayu niku panggraitane ora beda kaya menungsa. Pun mapan teng angganipun Sinuwun Ndarawati lah. Mula Pandhawa kudu dadi seksi, Nata Mandura nggih kudu dadi seksi tentreming jagat menika pancen boten saged uwal saking panggulawentahing Wisnu. Boten saged uwal saking panggulawentahing Suman ingkang pancen dadi dewa ingkang tukang nentremke jagat lan dadi dewa ingkang tutang andum kabagyan. Iya, Kakang Semar aku ngaturake panuwun tanpa pepindhan. Pandhawa sampun gelo, Pandhawa sampun getun. Waton Pandhawa nika tasih sumandhing Nata Ndarawati, mesti kesawapan dayaning wahyu. Sinuwun Mandura ya aja gelo. Sampeyan kadange werda waton tasih caket kaliyan ingkang rayi, mesti kesawapan wahyu menika. Aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, Kakang. Pandhita Durna ora tau iso ngrampungi karya. Jangkae dhewe Semar, wayu tak jaluk wayu katentreman. Tolo opo? Wahyu tak jaluk manggon nganggane kadangku tuwa Ndarawati. Kowe sing kudu tak pateni aja nganti gawe pepalanging Duryudana. Wah! Jagat tumungu-mungu paneng sapucak ing wukir marebak bangsa mirat kena soroting surya mega lan gunung
batuk dhisik Semar. Ngece. Karang pun tuwa niku ya. Penyakite ming batuk. Wahyu pun tinampi ingkang raka. Ya, Semar. Mugi-mugi Anjalarana katentremaning negari Ngamarta. Dayaning Wahyu Anjalarana tentreming papan mriki sakiwa tengenipun ayem tentrem. Niring sambikala durga mendhak kala sirna. Purnaning gati, kula minangka wakiling kanca-kanca lan pribadi menawi wonten lepat nyuwun pangapunten. Mugi-mugi benjang Gusti saged manggihaken kula lan panjenengan malih ndonga.